Manul menyang saka dipan, lakune senggoyoran, mripate krasa pedes, sirahe abot. Nanging Manul panggah jumangkah kamar mandi sing diarah, perlune kepingin ngaturake uyuh sing banget ganggu anggone turu. Mau bengi Manul begadang karo kanca-kancane ana pinggir Slamet Riyadi karo wedangan nganti klempongken. Kira-kira bae iki sing dadi jalaran. Nalika anggone ngayunake sikil midhak plataraning sumur dumakan, Manul madeg pandulune kacep ing pacet plataraning sumur kang ana ilen-ilenane banyu, ana barang nyukeri nglumpruk ing kono. Narik kawinggotene alon-alon Manul mrepeki barang mau. Tetelan gombal tilas telesaning wanita, ora tanggung-tanggung celana jero lan kotang. Manul kebranget atine. Slompret Manul misuh jalaran ndeleng sesawangan sing ora senonoh. Misuh merga kajate kepeksa kadeg seanggon celana dadi teles. Kompolan Manul agi-agi mlebu kamar mandi. Nanging barang Manul metu saka kamar mandi, mreketing atine kaya ilang babar pisan. Priya sing darbe potongan krempeng kuwi pancen sugih ing pangapura. Najan kaya ngapa bae, mangkelin atine banjur ilang ngono bae merga keslinur prakarya prasaja. Supradene mangkeling atine dadi mobal nalika ing wayah esuk dina cendhaka gombalan ilang ing poncatan plataraning sumur kuwi saiki tambah luwih-luwih kahanane tansah ya jijiki adrong sing judah getih. Manul klunuh-klunuh golek pasir, wis suwe ndridil karo mutah-mutah. Barang-barang ngilangi kuwi diurungi nganti ora ketara. Aku kudu ngerti sapa sing duwe pakel cara iki, selatune sakjeroning ati. Sawentara dina lawase Manul agrep ana ngomah lumantar bolagane gedhang. Manul nginceng prahaning sumur, nanging sasuwene kuwi Manul ora menangi bab-bab sing nuwuhake kasucenane. Pancot plataraning sumur uga ora ana owah-owahan. Njur sapa sejatine sing wis kelakon nyolong wektu kanggo nguncalake barang-barang ngilani kuwi. Apa bumikum? Sajake kok kaya ora mulih nalar. Bumilkum banget anggone ngundi kerasikan lan keendahan. Apa Pak Sigit? Iku tansah ya ora mungkin. Langka wong lanang sing gelem nyenggol barang kaya ngono. Banjur sapa? Omah sebelah ngertine Manul isih katong durung dienggo demit. Wah, kuwi tahayul. Wiwit cilik Manul ora percaya. Manul dadi blesetan dhewe, kekarepan minyak wedining gombalan sing gilani kuwi dadi wedar. Kira-kira bae merga Manul sugih ing pamengku, bisa uga jalaran Manul luwih seneng kluyuran ketimbang tunggu tutuk ana omah. Wiwit 10 taun kepungkur bapake sowan mring panggayu ning pangeran. Banjur ibune nututi sing kakung 3 taun cedhake. Adine sing mung siji ndil dadi korban rabies 5 taun sing wis kliwat. Manul dadi kecinan ana ngomah, nglintungi cet lan kanvas. Lamun ana priyayi seneng lukisan, kluyuran klayon wong-wong waning dalan Slamet Riyadi wujudake sing ngaku minangka seniman ing kebutuhan sing ora bisa ditinggalake. Kowe duwe tangga anyar ya Nur? Pitakoni Gembul ing warung koplokan. Kir, tangga anyar? Manul mikir. Iya tangga anyar, rumangsaku ora ki. Mangsa kono malah durung ngerti. Manul gila-gilu. Sing sadurunge suwung kae, sing mang coba getakno omah sisih kuwe iwamu. Nggon ana kono jenenge Wila Rondo, umure udah
sampeyan. Loh, kowe kok malah wis ngerti tamblong? Apa tilas gendakanmu? Gemblung Maengah. Aku mono mung sedarma menehi weruh sapa. Ngerti jadi dodohmu. Manung mring-mring, gemblung lakak. Manul lagi bisa menderake kondone gemblung ing wanci dina cedhake rikala Manul metu saka kamar mandi dheweke nyipati sawening wanita lagi nyepu ing kebun mburi omah sisih kiwane sing sadurunge suwung. Mbok menawa bae wanita iku sing jenenge Wila pangudurasane. Apa sampeyan sing nggoni omah iki? Manul nylemeng takok dheweke mrempeki sing lagi nyapu. Wanita kuwi mandeg saka anggone nyambut gawe tumuli mantuk. Bener jenenge sampeyan Wila. Wanita kuwi ketara kaget nanging banjur mantuk maneh. Dumadakan Manul kelingan gombal-gombalane aduhai ing pojokan plataraning sumur lan ujung-ujung atine bali kebrangat. Tanpa nganggo dipikir dawa Manul nyelekop ngadeg sampeyan wong anyar ning becike yen aku titip weweling. Yen nguwang larahan aja sembarangan apa meneh diucalke menyang pekaraning liya. Yen nganti ana sing ora ketrima mung dandak dadi perkara. Apa sakjroning 5 dina mang? Gon ana kene aku wis gawe bribrikan ora becik. Enggo sampeyan ngendika ngono. Aku luwih seneng yen sampeyan ngomong blaka menawa sementara dina kepungkur sampeyan buwang rongsokan kotang sempak lan rok jero sing kebak gedhe ing pacet platarane sumurku. Wila sekalong ngrabrak. Sampeyan lancang Wila kretek-kretek dene ya sampeyan menangi dhewe yen aku mbuang blangkrahan mau. Tangga lawas racake padha ngerti aturan wangsulane Manul. Karo meneh gombalan girani kuwi nglumbuk ing pancet pelatarane sumur sanding pager kene. Mestine sing buang mrene pawange sing ora ada dunung. Apa iki ora mulih nalar? Sampeyan kejem, ora usah nyelaki kenyataan. Ora, aku ora ngguwang gombalan merono. Mesti sampeyan ngaku bae. Pangan bangka tayen aku ngerti buang gombalan mrono. Blegedas mesti sampeyan. Wila mrebes tumetes ing pipine. Let sedele Wila mingseng-mingseng Manul kaget semu getun. Manul ora ngraita menawa kedadeyan nganti kaya ngene. Manul pancen ora mentala ndeleng wong wedon nangis. Luwih-luwih yen anggone nangis mau jalaran kang pokoke ana rasa kadhawuh glibet dan ing cenderung atine Manul sing paling jero. Mas, swara alus mencok ing pangrungune. Ana tangan lumer nyetuk pundake sakloroneng Manul gragapan sarta agi-agi noleh. Sisihane wingdek ing mburi kursi sing dilungguhi. Kawit mau dak gadekke sampeyan ora krasa mengalih apa ta Mas? Sing wadon banjur lungguh ing sanding Manul mesem kecut mirangake kedadeyan lawas. Wangsulane isih karo mesem-mesem gombalan gilani ing sanding sumur. Sampeyan apa wis pirsa sapa sing buang mrono? Kowe sing wadon malah mesem-mesem dadi rak bener tak kadaku biyen. Dudu aku kok Mas sing buang. Lanjur sapa? Yudikem rewangmu kuwi. Lah sapa maneh? Manul meneng. Sampeyan isih duka Mas. Ora, Manul gebes-gebes. Aku malah kepara matur nuwun marang Yudikem amarga kale Yudikem sing ora disenengi kuwi wusana kowe dadi bojoku. Umpama Yudikem ora suruh nggo ndak kira tekan seprene aku isih bujang lan aku isih tetep dadi randha. Manul ndulu Wila nglutekake Manul banjur kekarone mese barang saka omah sebelah keprungun wong nyetel album lawas
duweke koes ploes cubit-cubitan senggol-senggolan